Sembarang dilakoni penting dadi dhuwit, oleh rezeki. Heeh. Terus sampean kaya apa ki ngene iki sedina iki mulaine ya apa sampe nganu ngene iki biasa lerene sampean. Jam kerja. Cara budal jam 7 ngono wis kadung tepak ya. Kadang ya jam 12 barang kadung rada krasa ngono wis kadung tepak ya gak leren belas. Susah senenge wong megawe iki pancen akeh ceritane. Enek penggawean sing sora nanging oleh iki yo saithik. Enek wong sing megawe niki penak tapi penghasilannya gede. Lah kuwi mau padha kabeh sakjane. Tergantung awake dhewe sing nrimo. Paribasan oleh saithik kuwi disyukuri yo ora dadi apa. Akhire awake dhewe rumangsa cukup oleh penghasilan saka megawe kuwi mau. Kaya wis tau ceritane wong kerja ning bakoan iki. Jarene gak enek lerene awan bengi. Kadang malah penak bengi jere soale ora panas. Godhong bako ya ora keras, merga ora kenekan panas. Tapi kabeh kuwi mau tergantung awake dhewe sing lakoni. Enek sing gak kuat megawe bengi ya dilakoni awan. Tapi lek memang iso nandangi ya ora apa-apa dilakoni. Sing penting ngolehne rezeki sing halal. Kaya ta ceritane wong-wong iki coba tak duduhane ning sampean kabeh kanggo kanca-kanca sing menawa pengen roh keadaane wong megawe ning bakoan, terus ceritane kaya apa, muga-muga iso dadi gambaran lah kanggo sampean kabeh. Memang iki saiki musim mbako neng daerah Jember iki sik rame-ramene. Jadi saiki bakul mbako pating seliwer neng ndi enek. Lek sing duwe modal ya iso kulaan mbako terus diolah maneh supaya lek didol ning gudang duwe asil titik-titik timbangane langsung disetorne tanpa diolah maneh. Lah kaya bakul-bakul mbako iki ora kok memang asline bos ngono ora. Cuma duwe modal kena ge kulaan. Lah mari ngono kulaan kuwi mau ya dipilih neh supaya rego kuwi mau entuk undak-undakan ditata sing apik. Soale teko petani kadang-kadang ya syukur angger wis mara ditaleni tanpa dipilih. Lah kuwi sing marakne kena diatur terusan regane. Awak dhewe iso nuku terus iso milih neh dadi lek wis ngumpul sing apik sing elek dikumpulne karo sing elek lah kuwi regane engko iso beda-beda. Aku dinane sempat takok-takok karo pegawe sing megawe ning bakoan iki kaya apa omong-omong aku ambek salah sijine pegawe iki njajal sampean simak video nih. Oleh pirang kintal Mas nganu sedina sampean? Ndak mesti, Mas. Ndak mesti, tergantung mbakone. Mbakone ya rada nganu kae ya. Saiki. Enak ya. Heeh. Tapi lek mbakone rada utuh ngono kae ya insyaallah ya oke. Oh. Heeh. Piye wis suwi sampean melu kerja ning Paket mbakoan? piro wen. Iki ketok rada mbakel iso ukur-ukur, ayo melok jare. Ya wis. Terus kaya regane barang piye mbako saiki ngono Mas? Ya rada piye, Mas. Ya mong larang ya larang dia mau murah ya rada ngono kae. Tergantung anu Pak ya, tergantung Tergantung apa keadaane mbakone ya. warna. Cuaca iki sing anu Wah, ganggu Pak. cuacane jan ndak enak ditebak. Rupa nggawa rega. Mbakone. Heeh. Rupa nggawa rega. Kaya ngene iki jukuan piro iki mau Pak? Iki 52.000 52.000 per kilo Pak ya. per kilo. Ngono. Diconteng aku. Terus kayak sampean dhewe ini biasa piye oleh? Maksudnya persenan kintalan apa sampean harian apa piye entuke sampean? Privasi. Oh, bukan. Privasi.
Gak oleh diomong nih ya. Heeh, gak aneh. Motivasi, gak aneh. Ya menawa lek ora manut nganu terus diunggahne sampean kan sapa ngerti. Itu. Nganu. Ya wis kuwi speke wis. Piye kehidupan ini. Sembarang dilakoni penting dadi dhuwit, oleh rezeki. Terus sampean kaya apa ki ngene iki sedina iki mulaine ya apa sampe nganu ngene iki biasa lerene sampean. Jam kerja. Cara budal jam 7 ngono wis kadung tepak ya. Kadang ya jam 12 barang lek kadung rodok krasa ngono wis kadung tepak ya gak leren belas malahan. Wis tergantung jukukane ya. Tergantung jukukane wis. Ya pengen krungu ceritane sampean melu apa pedagang mbako barang ngene iki kanggo kanca-kanca menawane sampean pengen idone penake piye, carane piye gitu. Ya mong penak iso ngasilne dhuwit. Ya mong cara ya kesel. Tapi lek kadung cara lek kadung seneng ya nganu nih kesel ilang. Ono dhuwit iki mau ya, oleh iki mau. Yang penting aja gengsi ning pegawean. Enggak. Oke. Sampean dhewe iki sampean saiki umur pira, Mas? Umur 20 tahun. Lah, 20 tahun sampean pekerja keras berarti, Mas. Wah. Kekerasan maksudnya. Sulit ya dunia iki ya. Heeh. Lah ya kuwi, Mas. Sampean mutung sekolah apa piye iki? Ceritane. Ceritaku ngene, Mas, dhisik. Aku dhisik ya sekolah ya serapatek pentas nemen-nemen. Ya wis kuwi. Sekolah barang wis kadung tepak ya ndek ben kae manol barang. Gampung. Heeh. Ngarit pari kae. Di samping ngarit Oh pari. iya, aku tahu ro sampean. Sampean kan tahu kayak melu nganu, aku tahu ro sampean. Tapi ya sing penting megawe ya sing Wong sing lanang hati-hati. Wong lanang sing digoleki tanggung jawabe. Lah sampean wis duwe tanggung jawab. Urung, Mas. Oh, Urung. Belajar menjadi tanggung jawab. oh iya. Belajar. Iya balikne nang mbako. Pak iki kan mbako iki dinane kan cuaca apa iki jenenge angel, pasan kayak petani, barang ini kan ya padha sambat. Terus kayak sampean melu dagang barang ini ki piye cara sing sampean rasakne? Yo rasane yo piye ya, Mas. Wis padha ae. Susah yo enek susahe, enek cerita susahe. Enek cerita sedih barang. Dadi wis arep rungokne seneng tok kadung tepak. Ning liyane yo cerita ngenes barang. Kuwi wis. Ya wis oleh sak pira ya diterima ngono lah ya Mas ya. Heeh. Kabeh sing enek sing ngatur ya. Iya. Sik kanggo iki. Nek gak kanggo ya wis gak yo gak nganu ya. Wis ndak ngene iki wis, ndak ngene ritek wis. Mlaku turun jalan. Kantor mbakku ora dopeni. Piye sampean dhewe nandur mbako iki? Heeh. Ya kuwi. Terguyur badai, hujan badai. Rong dina rong bengi. Langsung kabotan godhong bagus. Tapi piye pangeran ra kurang dalane, manggah balike ngono kuwi. Heeh. Kancane akeh Mas ya. Heeh. Sithik kula tampi akeh kula syukuri kata-katane. Berarti sampean ini mulai kerja ki mulai sekolah apa wis ya metu sekolah ki terus sampean Yo kerja Pak? cara rilis metu sekolah. Metu SMA ya tapi ya. Heeh, metu SMA. Dipelajari ning sawah. Wis sandang pangan. Ngono gak mikir pengen rabi barang ngono sampean. Ya orang wani. Ya orang wani. Go munggah. Ya orang wani. Yo piye yo? Pas enek ora selembarang. Yo piye cara
Megawe orang pentas masa kate rabi Mas. Mesakne anake wong. Mesakne. Baru les mateng tenan. Apa jenenge penghasilan wis cukup ya insyaallah ya wani. Ngono. Golek pangan koyo ngene iki lho. Belo warang. Jalur larang ya sing apik larang. Ya wis matur nuwun kabeh kanggo sampean sing wis ndelok video iki sampai akhir ya. Kanggo sampean kabeh sing menawa duwe kenangan penggawean sing dirasa kurang penak utawa penak, sampean iso kirim informasine ning kolom komentar ning ngisor. Matur nuwun kanggo sampean kabeh sing wis ndelok video iki. Tak akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.